lumampah wanci pangkong kepapak obor sewu. Dineri palungguhan samangke paduka punden kula penemban Manik Sasmita kepareng ngayomi dhumateng negaring Ngastina. Anak Prabu Duryudana ndak sawang saka kaduan negaramu prasasat kaya ketaman Badra Hirawan. Badra rembulan Hirawan mendung satemah surem ilang wibawane. Pun Bapa Resi Manik Sasmita sing bakal dadi cagak kinarya tuwak aja nganti rontok kawibawane anak Prabu Duryudana anggene ngendhaleni negara Ngastina. Nadyan kados pundi kemawon Bapa Resi tetep wonten ingkang dados kilit mungging netra satru mungging cangklakan mungsuh bebuyutan. Hanenggih kadang-kadang kula para Pandhawa aja sumelang rasamu anak Prabu. Aku ngerti namun temawali-wali angger Duryudana sakadang Kurawa budidaya cornane Pandhawa parandene gagar-wigar. Ripalungguhan iki aku bakal mbuktekke kasetyanku marang panjenenganmu. Aku nyuwun wektu sakjroning 7 dina. Aku tak nyuwun pamit budal ning negara Ngamarta. Yen baliku ora nggawa sirahe para Pandhawa ora nyangking ndase para Pandhawa. Welehna Ki Resi Manik Sasmita. Rajalah. Panguwaran dena becik besok mendemo baris baris prayitna ya saranta wonging Warawati tinumpes panik wawak Pandhawa yen ora luput kang dadi panyawangku putra Madukara Bambang Wisanggeni ya pancen dasar kepara nyata Duryudana aku ingkang suwana ning Pendhapa Agung negara Ngastina para gagi babarna ana wigati apa Wisanggeni yektine waleh-waleh apa? Anggonku suwana nang ngarsamu Duryudana iki yektine mung nuruti apa kang dadi pandriting para kawula Ngastina, tangise para kawula ing negara Ngastina iki. Sing rina wengi rumangsa kesiksa batine merga ora ana tandha-tandhane para pangarsa praja anggene ngayomi marang sagung para kawula dasih. Ing atase para kawula nandhang karuna larangi sandhang klawan buga parandene pajek malah saya diunggahake satemah paribasan nekak gulu durung rampung teka semono apa wae kang dadi panjangka tumrape para kawula ing hanjok marang pintering nalar lan ugi luhuring budi pekerti marambah makaping-kaping tansah dialang-alangi dening para penggede negara Ngastina supaya ora ana wong pinter kejaba Sata Kurawa, ora ana wong pasis kejaba mung pejabat Ngastina. Kawula ndok ajari dimen dadi kawula sing bodho, kawula sing goblok. Yen dadi kawula bodho lan goblok, tan murung ora bakal ana critane wani unjuk rasa nuntut marang pamarintahan